Ora gelem. Mo. Ayo, manut. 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 Manut to. Nggak mau. Mas. Mas. Mas, tolong. Mas. Aku wedi, Mas. Aku diuber-uber. Masa Mas apa mbok MBG ngene iki? Maaf ya, Mas. Lah dalah pulung-pulung. Kakang Bati Madrim terutusan kon ndi? Palih mau sakewa banjur malih kawujudan dadi. Oh, apa cing? Mas. Hai. Awas. Oh. Arepa sampean ganti kawujudan sedina kaping 1000. Prabu Angkring Darma ora bakal lali marang sampean. Mas, yo piye lem? Sumo piye lem ndata sumo ki piye? Nah ngono. Nah, apa kacumu cilik men le. Wis kentaan kostum ya. Kok kentan kostum piye? Kentaan kostum enake daster Bapak Icum tak gawe. Kaya ngono. Coba iki swancine panjenengane Mas Joglitik Joglutuk munggah panggung kaya ngapa? Yo Mas, diregengke bengi iki ana daleme Bapak Manidi Bupaijem nggone kepareng mbayang karingkang putra-putri. Kaya ngapa? Dujo naik panggung dados yo. Kanca-kanca Singapura, kanca-kanca Taiwan, kanca-kanca Malaysia, sedulur-sedulur Kalimantan. Kaya ngene rasane.
kasih sembah nuwun. Wah. Siap. Nggih, wilujeng dalu Mas Klidik. Wilujeng dalu Mak Cangi Yulimbo. Nggih, teksih sehat, semangat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, semangat, waras, kuat sedayanipun. Nggih, menika wonten salam Mas Klidik. Dawuh saking pundi Mas? Saking Ponorogo. Nggih. Assalamualaikum Mas Dalang, gang dalu, gang aktivitas kula saking Balung Ponorogo Balong. Alhamdulillah. Nderek wewungan kula nyuwun lagu Bajing Loncat mboten langkung. Nggih. Salam dateng Mas Jo Klidik, Jo Kluthuk. Derek salam wangsul rahayu, dateng nggih. panjenenganipun Mas Minto. Nggih. Nggih. Menika saking Kenong Balap niku sinten? Alhamdulillah kenong balap nika kek sentuh. Kada senenge ngomong. Iya. Kita do kangen tenan kok niki kok. Heeh. Alhamdulillah Mas Minto. Kang Soirin. Cek Kang Soirin. Yoga niku. Oh. Kang Soirin yoga. Heeh. Iki yogane Pak Sentuh niku. Jenengane wis gawe-gawe. Mula alhamdulillah Mas Sentuh. Aduh. Jenengane iki nular-nulari kok iki. Ngeten Mas Minto. Heeh. Kula niku kaya-kaya jan kaya-kaya ketemu dulur saestu. Heeh. Bapak Manidi kalian Bu Paijemi kok ya jembleng serendeng gumun setahun. Kok ya remen budaya, kok ya seneng wayang kulit. Asejen niku kok ya duwe lapangan semene mbane Ya ngono. turi jan. Wayah magrib budal sembayang menyangkali jo nyaking timba. Heeh. Mumpung sik urip sregep-sregepon nanggap wayang, sok nikmati ben munggah swarga. Wah, Niki iya. lho. Mula niki Bunga. bengi alhamdulillah Bu Paijem gelar wayang ngeten iki pun pahalane luar biasa. Sedakoe ora umum, rakitang sithik wong seneng ora dirasake dhewe ning dibagi karo warga tetangganipun. Niki Mas, niki jenenge Sedekah rasa. sedekah tun wong sing ora medhit ngeten niki. Jajal sampean delok Bu Paijem kali Pak Manidi. Dicontoh ngono kuwi. Panjenengane lenggah ngono kuwi. Ya. Ayo. Nyenengke to Pak Panidi? Lah iya. Ora sombong to? Gak nyatane sugih tapi ireng ya Pak Maidi. Loh. Sugih tapi ireng iki kepiye? Wong ireng kuwi ndudoke wong tanggung jawab kula wentah. Wong sregep le nyambut gawe tanggung jawab marang kula wargane. Ora nyawang kuwi isuk, ora nyawang kuwi awan, ora mirsani kuwi wengi. Sirah gawe sikil, sikil gawe sirah. Oh, akrobat piye kok sirah? Lambemu kuwi lho. Ora lho. Le sampean ngarani Bapak Manidi kuwi ireng mergo nyambut gawe. Iki ya ora kena dipaedu mergo nyambut gawene awan. Lah wong sing awakmu nyambut gawene bengi ya ireng lho coba. Jajali. Loh, aku biyen awalnya putih. Cuman ndelok iki pas jogo selepe bledos malah ireng, Pak. Oh. Nyapura bledos. Tapi nun sewu Pak Manidi menika nun sewu. Senajan to ireng paribasane ireng kok awake dhewe ning insyaallah bakal putih atine, putih resik tegese putih atine ya putih keluargane. Amin. Ning nadyan to kepiye wae wong semene kae iki umpama kulite putih, awake putih, sing digoleki lek sing ireng. Sing ireng Pak Minto. Lah iya. Kene iki Pak Minto. Sing ireng apa to Pak Minto? Maksude Mas Minto sing digoleki sing ireng ki mripat Pak Manidi lho. Mripat ki nek putih to lak elek. Nah, mesti ana ireng. Ireng pelengkape ngono kuwi Mas. Nah, ngono lho. Dadi kudu digoleki. digoleki. Aspalke ireng. Kae gunane kanggo ben ketok dalane. Jajal putihen kabeh, ra bloloken mripate. Mula kabeh ki ndelok. Pak Manidi menika lho. Piantune sewu. Senajan to kulite ireng tapi jame kuning. Menika ndudune jame kuning ki piyayi mbiyen ki senane krepyak ngono kuwi. Menika ndudune Pak Manidi menika Pak Manidi menika nduduhne keemasan beliau itu untuk keluarganya. Amin. Loh, niki nun saya lho Pak Minto. Nyatane mboten sombong Loh, nyatane ora sombong. Biasane wong duwe gawe wong sugih, iki lingguhe mesti dingklek sing apik. Nyatane Pak Manidi menika lingguhe ya ning lincak. Nyatu ya enake ya kuwi kok. Loh, niki ndudune Pak Manidi niku wong sing sederhana. Nggih. Nggih mboten? Ya. Pak Manidi iki ora ndudune wong nek iso nanggap wayang nimbalin jenengan, ning beliaunya menunjukkan bahwasanya kesederhanaan itu yang selalu ditanamkan untuk keluarga. Sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Niki Pak, menika Pak Manidi Pak selalu dingkluk anda pasar ora dudune wong duwe. Delok ngisor Pak nun sewu. Sebabe nyapa kok delok ngisor? Delok duwe ceblok apa ora ngerti. Delok ngisor ki ora sombong. Delok ngisor ki ora sombong. Wong sak rekasane menungso isih ana sing wong sing luwih rekoso.
Lho, Isone mulya gumantung saka lho, wiwitane isone mulya biyen wiwitane rekoso, Pak. Isone sukses biyen dari proses. Niku Pak Manidi, Pak. Kula niku kali Pak Manidi pun ngeten lho, Pak. Masyaallah. Plek. Kali bapak iki Lho, ngeten, Pak. Heeh. Pak Manidi Bu Paijem kali kula jos, Pak. Ha nek kaya bapak, kaya ibu, Loh. kaya anak kudune lak bekti kaya putrane. Wis to. Mas Arifin, Mbak Gesa. Pak Manidi menika nuwun sewu. Hmm. Pak Manidi kali Bu Paijem menika Nyapa? niku. Nyapa? Endi? Pak Manidi kali Bu Paijem menika Lho, la iya endi Bu Panijem endi? Kae nek bapak lenggah kene iki to Mas Minto. Heeh. Nek ibu ki lho lenggahe ning ndi? Lho, Bu Paijem. Sing ndi? Beliaunya itu loh. Oh. Pak Manidi kuru, Bu Paijem lemu, Pak. Sebabnya Mas. Itu menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki demi kesuburan seorang wanita. Oh, kebahagiaan Seorang wanita. Saya yakin moto dari Pak Manidi itu adalah happy wife, happy life. Weh. Sik moto dari Pak Manidi Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu juga akan bahagia. dan tepuk tangan kagem Pak Manidi. Iya. Kali Bu Paijem. Dadi Loh. cekake rekoso wong lanang sing penting bojone mulya. Mulya, Pak. Wong lek iso mulyakne bojone, insyaallah keluarganya akan bahagia. Contohnya apa sing dijawabne putrane Pak Manidi menika, insyaallah akan hidup berbahagia dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin, Ya. amin. Pak Manidi menika nuwun sewu. Manidi menika madhep mantep niki niate Kang becik. Ning aja kok gandengke lho, engko lek ngantek kok tembungke rong kata. Mboten Pak niku kula mikir bingung mesakne. Sik, nek Bapak Manidi yen mbok goleki saka makna dan doa nama maki madhep mantep niki niat Kang becik diki dina-dina tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Insyaallah apa sing dadi gawene diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. alhamdulillah. Lah kawengku dening Ibu Panijem, Bu Paijem, pamlika saka tembung, paitane iki iman, jem menika saka tembung jembar dadane. loh. Kaget aku, kaget. Aku anggere muni jem ngono wedi lek. Samar nek bleset aku. Aku yo kalem. Paki paitane iki iman jem ki jembar dadane. Aku yo tak kalem-kalem dikleru aku. Iya. Tegese paitane menungso. Lho iki ra Bu Paijem guyu. Bu Paijem guyang-guyu. Ah. Pamlika paitan. Nyapa kok sebabe guyu? Kowe ra to? Nyapa? Becekane akeh kok. Loh, non sewu lho. Pak Manidi karo Bu Ora Paijem mikir ya, ora nampa becekan. Jas. Tenan. Bener. Non sewu, iki mau sore lho. Sampai Tamu sik akeh lho. Nggih. Kotake wis dilebokne. Berarti wis ora nampa becekan. Loh, ora perkara kuwi. Mergo mau akeh wong akeh ning jero omahmu dadi delikne nanti. Tegese Bu Paijem menika paitane iman. Insyaallah Bu Paijem imane kuat, jembar dadane wong sabar, Pak. Amin. Tegese wong sabar ki innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah, mulane Bu Paijem ngagem jilbab menika lututnya beliaunya itu bahwasanya seseorang yang religi, Pak. Agamis. Agamis, Pak. Kula lek bayangane wong tua mesti dicontoh karo anak. Anak insyaallah Kula ngoten. putrane Mbak Gesa yo nderek jilbaban. Ndi Mbak Gisa? Lah itu lenggah itu. Lah, niki lho. Karo Mas Arifin. Mas Arifin ki kagungan perusahaan CP apa Arta Sentosa. Karo Kuwi tambang kapur. batu kapur. Nggih. Mula piyayine ya go ngono kae nyenengke. Iya. Putrane Bu Paijem ya nyenengke. Mbok anakmu dicontoni jilbabi ngono ben ketok agamis. Anakku lanang kok jilbabe gedeng aja nih. Maksudnya ki sing wedok kae lho. Wedok sing urung enek kok. Oh, gawe. Ya lek ra anake ya ibuke diajari jilbaban. Sampun, Pak. Sampun apa aku wingi rono ya mek uren-uren ngoten. Pak Minto, niku lek pas nemoni jenengan pas oren-oren, tapi ning omah niku jilbaban, Pak. Oh. Lho, lho, lek umpama jilbaban kali Bu Paijem niku sik wasis, sik pantes bojo kula, Pak. Pantes bojomu. Kok pantes bojomu? Lho, Bu Paijem itu sewu. Bu Paijem ki lek nggih jilbab biasa. Sederhana. Sederhana. Nggih. Bojo ki nun sewu. Wis ketularan karo digital. Apa kuwi? Tegese ki Medsos. Bojo ki lek nggih jilbab lho ya. Nggih. Kene kayak kembang melati. Masyaallah. Kene kembang mawar, Pak. Ringi tengah ini kayak kembang api. Wah, kok mbledos dase. Lah ra ilang ndase pisan gantine ndas kucing ngono. Kowe ki wong bojo ki dimulyake. Ngene lho. Napa
Wong jenenge Pak Manidi kalian Bu Paijem ki mulyane keluargane. Ngene iki muga-muga Mas Arifin karo Mbak Gesya ki bektine ning anak ning wong tuwa ki enek. Manten anyar ki lek mbok omongi kaya ngapa ora bakal dirungokne. Lah ngopo kowe kok kemelinti kemeruh kuwi ngopo? Sik seneng Wong manten anyar dituturi kok mesti ora dirungokke iki dasare apa-apa biyen ngono. pun to Pak jenengan lho ampun kok kula jenengan ya ngono. Zaman seneng-senenge lek diomongi wong mesti ora dirungokne. Mas, Wis to. iki acarane lak pernikahan. Roh. Pernikahan ki antara perkiperan antara laki dan perempuan persamaan gender emansipasi ora ana bedane. Niki niate apik kudu disangga wong loro. Kaki karepe kudu tanggung jawab antara lanang wedok. Han ki hanya maut yang memisahkan. Mula gawenen tresnamu besok tua nganti temekaning pati. Tutur ya iso. Kowe kok ngomong ngono ki rumangsamu gak kena dikandani apa kaya rabimu mbiyen apa piye? Wong rabine Mas Arifin karo Mbak Gesya ki. Monggo rabi sepisan kudu Selawase. ora kenek golek Liyane. Pidunane Iya ta? Kok ngomongi aku. Wong wis to, sampean wong loro ngomongi aku muspro. Lho, lah kok muspro? Heeh. Kowe jajal tuturana manten. Wong iki ya mantenan. Aku rasa nuturi aku. Lah ngopo? Keluarga kowe murat marit tok nuturi. Ora kudu keluargamu sing dikandani ning narika prasasti ritual temu manten ki lak mesti ana ubur ampen to Mas Minto. Ana. Ana ubur ampen. Mula wong manten ku ora kok ming digatoni tuk ora. Ya paling ora sampean ning kene iki kudu ndongake karo temanten ben dadi temanten sing bener-bener bahagia lahir lan batine. Kuwi lho ditemokne mula Cinandra dening Raja Sedina Ratu Sewengi dhawuhe pinanganten kekalih mesti dibopong karo waline karo kembar mayang. Kuwi digoleki to, filosofine apa? Kembar mayang ki apa ngono lho. Apa kuwi? Lho. Kembar mayang dilungguhke kuwade iki lho. Kembar mayang ki saka tembung wong lek dadi teman kekarone kudu mayang ki madhep mantep aja lali nindakake sembahyang. Nah ya kuwi lho, ya kuwi. Wong oleh seneng ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah jok kluthuk kowe kok ya pinter mentok tuk ya ampun. Ah, mamak tapuk cangkemmu. Aku yo ham-ham. Coba apa sebabe jroning kembar mayang ki? Dadi penting, Pak. Pin. Lungono. Kok ana gedang raja kuwi nggo apa? Gedang raja menika ndudune Arifin dadi Raja Sedina Ratu Sewengi, Pak. Tegese bengi iki tamune akeh, beliaunya harus sadar bahwasanya diseseni wong akeh. Wong lek dadi menungso dadi manten diseseni wong akeh, awakmu harus membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah ben besok dadi contoh anak lan putumu. Alhamdulillah. Kok njero ana manuke? Ana manuke. Prosese lak mboten king mriku, Mas. Kok ngendi? Prosese king Janur rumiyin. Ya Janur. Saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Dadi temanen kekarone oleh pepadanging jagat, oleh pepadanging donya. Insyaallah rabimu oleh pepadang jangat apa sing mbok jakah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Januripun lak wonten bentuk kupat, Mas. Kupat ki ngaku lepat pin. Pin, rungokno. Kowe oleh sugih ning nek pengalaman rabi kalah karo aku kowe. Wah. Iki lho Mas, iki ra tau geger Mas karo bojone. Ora tau. Ora tau wong aku wedi karo bojoku kok. Kowe iki kudune yo tatak kok iso. Janure digawe kaya kupat. Tegese ngaku lepat. Wong lanang ya aja Egois. wong wedok ya aja egois. Ning keluarga kudu rebut salah rebut Ya. bener. Dadi menungso ki luwih becik njaluk pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lho, kupatipun mboten kok wujudipun janur digawe kupat ning janur digawe keris ya ana. Keris ki bentuke menggak-menggok. Dadi rumah tangga aja sampai kaget karena kamu akan menghadapi lika-liku kehidupan. Loh. Dadi ana ya. Lho iya. Ana kupat ana keris jur janure dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudone yen Mas Arifin duwe manuk. Lho. Ning dindinggon ki ya gawane kuwi. Tegese manuk ki filosofi. Manuk ki mibul sanggon-gon ning bakal mulih ning susuwe. Saman oleh nyambut gawe rono rene ning aja lali sampean saiki wis berumah tangga kudu mulih nyukupi keluargamu. Janure dicepke ning debok. Debok yen wis mantep kudu ndang bok. Tegese ndang bok ki ndang bubuk. Wong kowe nyambut gawe ning kono kene aja kego karo wong wedok liyane ya kudu mulih mergo sampean wis duwe bojo. Ning omah paribasan ning sego pecel. Aja ngrasakne ning jaba paribasane enak kaya ngapa ning omah tetep sego tok mergo kuwi sampean wis duwe bojo. Loh, ning jaba kok ketemu capje. Aja mangan capce ning omah tetep sego tok. Loh, ning jaba ketemu parawon. Parawon apa? Rawon.
rawon kan lho. Tetep mulih sego tok. Ning jaba kok nganti ngerti gule, Mas. Nah, kuwi icipon duduhe tok. Ora kok dudupe tok. Oh. Dadi dilihat. Lihat. Ngono lho. Pin. Bojomu iso jenenge? Gisa. Kayak bojoku mbiyen yo ngene iki. Alah, bojomu mripate kira ngono kok dadak mbok Kira omong. matamu. Kayak pancen mripate ra rukun. Kowe iki nek Gisa didandani cantik. Pak Minto. Wong manten. Saman teko ra rabiku mbiyen. Rabiku teko ra? Ora teko. Ora teko pancen aku rabiku digrebek kok nyen aku. Wong kowe iki ndelok to piye to, carane piye? Biyen bojoku yo cilik kaya Gesya. Eh. Ning aja kaget, Pin. Kamu harus mencintai awal sampai akhir. Aja nggae mik, nek omong cilik aja nggae mik. Wong bojomu kaya tong prapatan kok. Lah iya, tegese nuturi Pak Minto. Aja kaget karena awal dari akhir kamu harus mencintai. Oke, sekarang masih belum mempunyai momongan. Ning aja kaget sok ben nek di momongan siji. Bojomu mesti luwih gedhi. Loh. Loro luwih gedine. Telu Sik. saya gedhi, papat kok kaya iki. Iki aja kaget, Min. Kamu harus mencintai apapun bentuk fisik istrimu. Mergo tresno ki ora ndelok rupa ning saka rasa, Pak. Oh, Gitu Pak Minto. ini lah kudu komunikasi. Gitu Pak Minto. Ya, Pertama oke. Siji. Saiki saya cilik kaya ngono. Mergo rong di momongan. Kok lek di momongan siji, momongan siji. Wis sak ngono kuwi. Ah, lho gede. Nah, Loro. Nah, Telu, iya. Sampai ngono. Bojomu wis sampe. gedhe sembarange. Wis gedhi sembarange ning aja sampe ngelongi gedene rasa tresnamu karo bojomu. nah, mergo kuwi sak antarane wong loro kudu komunikasi. Yen iku Pak. Lho aja. Loh, harus komunikasi. Yen iso sampean karo bojomu ben awet. Hmm. Iki pin tak tuturi ya. Guys ya. Aku iki rabi wis 17 tahun. Weh, ping pira, Mas? Pisan lho, Bos. Oh ya wis. Aku iki tertib ora kaya kowe. Ayo Mas terus nih Mas. Ora, sing diarani tertib iki ora tau duweni rasa seneng karo wong wedok liya ngono. Pak Minto. Heeh. Nun sewu. Heeh. Saya itu selalu memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine Cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya, mergo kula cinta, saya selalu melihat bahwasanya istri saya cantik. Kula niku lek ndelok wong ayu-ayu ngeten ora iki. kiko ya. Loh, nun sewu. Ora pengen ya. Loh, jane ya pengen, Mas. Nah, terus Tapi ya wedi ta kowe. Lah ya kuwi. Wong Ora nek kok wong lanang ki nyawang wong ayu ndak demen ki ora. tapi nun sewu Pak Minto. Ah. Nun sewu lho. Ya. Nuturi ki Pak Minto. Sang. Jodol HP we. Loh. Lho kuwi iki HP-nan karo bapake karo ibuke ke lho, Mak. Tak tuturi tenan. Kok sampean ndelok HP tak tuturi ra gelem, aku mudun lho. Loh. Lah kowe mudun-mudun wong rong kebayar kok. Saya mau sapa wis lunas aku kok. Wis lunas deh iki. Lunas lah separuh mian. Separuh apa-apa ae. Oh no. Lho. Bapak Ijem. Gesa lho, Gesa. Gesa nyapa Bapak Ijem mbok tuturi kok. Gesa kae lho. Lho Bapak Ijem ndangake. Ndangat trayo nyawang awakmu rada gila ngematne kok. Sa, Ndak kuwi. Pin, Weh. ben awet. Kudu omong-omongan ya. Aja omong-omongan. Loh. Loh, Wah, iki Sik, lho, Bos. Mas. Ilmu piye jajali? lemar nuturi ben awet. Terus Aja sampe omongan karo bojomu. Lah terus? Loh. Lek komunikasi piye? Kok sore entuk omong-omongan? Kadang-kadang ini ada kerap komunikasi itu akan menimbulkan perselisihan perbedaan pendapat. loh. Akhirnya geger, akhirnya cerah, akhirnya berbeda pendapat, akhirnya padu, itu yang menimbulkan ketidaksejukan. Jadi selama 17 tahun sampean ndak pernah omongan karo bojo. Nggih Pak Minto. Lah terus nek kowe arepe kon ngladeni terus kepiye jajal? Gawe bahasa isyarat, Isyarate bahasa tubuh. tubuh. Contohnya njaluk apa? Nyuwun apa Mas Minto? Umumar teko nyambut gawe tekan ngomah nyuwun Napa? kopi. Kopi kula nggih ngeten tok. Mulai kok manten nggih mek tok. Ngoten tok. Oh, terus Bojoku mandung ngeten. lho. Dingkluk balik neh ra. Ya balikne masamu bojoku bungkuk ya. Apa angel men. Kula mek njaluk kopi nggih. Ah, Ngono. Oh, Bojoku ngene ta. masyaallah. Aku Lho, bojomu paham. aku ngene tok, bojoku langsung ning pawon nggodhog banyu, Mas. Lho, mongko kopi susu. Toh, kopi susu kula mek. Betul lho, kula. Weh, Eh. masyaallah wis paham. Wis paham. Bojo kula pun paham Ngene lek iki kula. apa kok? Loh, Ngene iki. susu. Eh, Tadi pun paham bojo kula lek kula njaluk kopi susu, Pak kok Minto. dodone tleter kok ngene.
Ngono Pak Minto. Heeh. Gitu. Iya iya. Napa mle? Kan nek nyuwun mam jajal. Aku lek njaluk mangan yo ora komunikasi. Contoh Yo nggih Sa. bahasa isyarat. Mek ngene lho Sa, contohna aku. Hmm. Pin. Dadi kula nek njaluk mangan kok mek Terus lho. Ini ngerti nek mam. bojoku mesti langsung serundul ning Lah pala. kamu kok kebutuhan biologis aku tuh Nah, Mas. umpama kowe arep nyambut gawe, Nggih. perlu nyayang istri. Monggo Ngambung. kowe ndak komunikasi, ngambung pipi kiwa, pipi Lah, tengen. gisme kok ngoten Oh, tok. ngono ki ngerti ya bojomu. Bojoku langsung ngene Terus ya ampun. langsung nyepak le pipine. Pak. Kamu kok pipine sing tengen krowok lho, Pak. Oke, Iya. pangan codot tok nek. Lah Ngono nek kuwi. lah nek umpama pas malam Jumat, Ah. njur kepengin ngibadah. Lah, lek njaluk adus lho ya. Nggih, nggih, Aku nggih. mek ngono. Ngene. Oh, kuwi ngerti nek mandi. Bojoku langsung nyepakne. Nek nyuwun kendaraanmu kok nyepakne, Mas. Aku mek ngono. Njaluk kontak. Nek pengen hubungan wong loro. Lek njaluk mangan, aku langsung mek ngono. Ngene aku. Nggih. Nek nyuwun apa jungkas-jungkas. Wis ngene. Iya iya. Nek kumpul pengen kumpul wong lanang karo wong wedok. Lek njaluk ngombe aku mek ngono. Oh iya Ngene. bener Mas. Kudu Iya. sakit. Bahasa iki sakit. penting. Anu nek kepengin ngibadah sunah Rasul. Sunah Rasul. Lek pengen adus lho ya. Lek pengen adus lho. Iya, iya. Aku mesti mek ngono. Oh, iya, Lek pengen kelon. Ngerti ra? Nah kuwi lho. Aku yo nggih bahasa isyarat. Heh? Jajal piye? Jelasno, Pak, jelasno. Monggo Aku kowe ya- rek komunikasi. Jelasno. Aku yo nggih bahasa isyarat Pak Minto. Ah. Ya aku pengen bojoku yo. Nggih. Bojone bojoku apa banyak. Lah jare kon mantu ngene. Yo ngene tok. Eh. Pengen sunah rasul ya Ah, Pak. coba. Anu pengen nyuwun. Oh iya lah. Heeh. Aku yo pengen ndak. Nggih bahasa isyarat aku Pak. Terus Terus akhirnya piye Bu? Bar kuwi terus bar ngene iki malah terus piye? Aku langsung Terus heeh. bar kok ngesor. Weh, sembrono kuwi nyapa kuwi? Nyapa kuwi? anake wae ganti pempers. Iki celelekan kok, Mas. Kowe iki aja sembrono. Lah kayak nyapa kok tak njaluk niku Sik barang. Mas, heh? Kok tak njaluk niku barang Lah nyapa. ku kebutuhan kok. Yo tapi ra tak diomongne bojoku wis paham kok ngoten niku. Lah wong carane ndak komunikasine ora omong-omongan yo bingung kancane coba. Lah iya ngene tak Pak Minto. Heeh. Kowe iki diomongi sing apik. Nek wis ngene iki antarane laki dan perempuan Iya, iya. itu disahkan oleh negara dan Iya, iya. agama iso diarani bojo. Nggih nggih. Bojo itu dari kata BJO. Ya ya. BOJO kuwi nek diwaca bojo. Mula B itu bangkitlah imajinasimu untuk Membina, Mas. memprioritaskan dalam kebahagiaan keluargamu. Ki lho. Iya ya. J itu jangan memberi janji-janji palsu. Nek tresno ya tresnanono, Nah, nek ora tresno ya tetep tunggonono. Lek tresno ya tresno sing Tresnano. tekan Nah, ati. ngono. Lek ndak tresno Ya tukuwa. Lho kok contongmu ki lho. Tegese tukuwa apa barang sing bisa nyenengne bojo. Oh lah kuwi lho kaget. Ben aku. bojomu luwih tresno Nah, sekarang apa. Nah, Kuwi, coba coba. Mas, saiki aku arep nyuwun panjenengan. Nggih nggih. Jadi seorang pelawak ki Betul. harus apa-apa bisa. Kula sebenarnya iso Pak Minto. Kula Aku nyuwun panjenengan iki engko nganggo bawa roman nganggo Siap, presiden. Coba kaya ngapa? Kula tak golek sing rada niki pun Wis Pak. ben ora perlu. sak senenge panjenengan sapa sing dikersake. Niki mawon sak wulan rantek, Pak. Hah? Sak wulan rantek niki. Oh, pipit. Alah, Pak Manidi niku nyapa sebabe lenggateng nggih ngematne kentongan bali desa niki. Ya nduk ngadekon nduk kaya ngapa nduk? Ora ngono kuwi kok iso. Kowe ora samar, aku ora seneng nek rada cantik-cantik sing tak golek ngene iki lho awet. Iya iya, wis Orang modele ngetek. kaya begone batu kapur iki ngene iki wis. Lah iki lak calon armadane Arifin to iki. Alah patine golek aman. Ya sing aman ki ya ngene nduk, ora terlalu banyak pertanyaan. Masalah lah kok bokamu kaya tebing. Mas Kluthuk sampean tak goleke gandengan. Nggih, Pak. Ah, nduk diah ngadekono. Coba. Wah iya. Kluthuk jan padose niku. Nyapa to kowe kenyih nyapa to iki Pak Minto sing mundhut. Ngeh. Lah. Lah. Loh, lah nyapa kok dhuwur tok? Katok isi set. Atau apa wis mawar Mas. Lah bocah lemu gawe ukuran es wis siset. Aning ra apa-apa no, aku milih sing ngene iki. Katoke sisut mongko diah ora tau katokan.
Aku lo gak tahu di kene ra usah. Aku eh. ngene no Mas. Kowe ra ngerti kok iki tak pesenke klambi kok dilongkas. Arep tak gaweke kok nggon anu bekase tligune anu Mak Paijem ya, Nduk. Kok goni ya? Iya nongko bar bekas nggih olah-olah kuwi bekas tligu tak gawane mulih tak gekne klambi nggih sampean. Ndah ndalek putih. Tak. Wah, ora putih wong tak cuci bersih. Kok tulisane ra tak ilangi, Mas. Nah, aja nganti dilangi. Bekas tligu iku tulisane ra tak ilangi ben dinggo iki pas dodone. Berat Tulisane apa? berat bersih 5 kg. Wah, kuwi tenan, Pak kuwi. Wah, Mbok kaya aku karo bojoku ditumbasne gaun to Mas Dik. Sing kok sapa? Aku ora ndek apa-apa. Bojor. Aku iki wong sembodo kok. Lah Dik iki sapa sing ngirim ning omah? Gaun dawa kok. Gaun dawa kae bekase saka promosi kolam renang baru. Lah kok digawe iki to? Ning kene tulisane ora busek lho. Piye, Mas? Kedalaman 1,5 km. Pola jeru tenan no kuwi. 1,5 km itu berarti wis berjalan jauh. Tak masalah Enak ya. dike puter bareng ya Mas. Kayak maraton. Sesuk tak jak renang, Duk. Karo aku. Nggih. Iya. Wong ki nek olahraga paling cepet ki Nah, renang. iki lho. Dadi Keluarga iki lek semua harmonis kaya Mas Kluthuk nyangki sapa-sapa aman. Man, Pak. Sama nek ngene lek iso ya Mas meluk So, aku. Lah lek so. kono wi apa teko? Alah, Ya, teko ya. Iso. Les. Malah kaya disangokone malah kaya bakul tewel. Bakul tewel piye iki tak tumpakne pickup aku langsung nggih mik. Iki lho. Tahu bulat. Ya iki kowe ora ngerti kok. Ini ya, Nduk. Nggih. Sampeyan tresno ora, Nduk, karo aku, Nduk? Oh, tresno sanget lho Mas. Alah tenane. Nggih. Jan bocah kok ayune kaya ngene. Pipimu. Alon to Mas. Ya bocah kok ayune kaya. Sakit lho Ya Mas. janggutmu. Ayo ngisore janggut lewani. Jan lang Gulu. ngapa iki kok? Lah sampean wis duwe aku masa sampean sing kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho Mas. Kono duwe to. Aku bojoku niki lek sing nang ngene aku iki keri aku wis Kowe nek keri tak kukure. Wah, kowe ora sembrono. Wong iki lek anak bagiane dhewe-dhewe sing Bangke, digarap nek dhewe. Nggih, kula tak alih niki pun Nah. Pak, pun niku ben kali Mas. Nyuwun anune Mas. Pangkur Mas. Weh. Anune sapa iki? alumu. Seneng peh. Ya ampun, gegere kaya karambol Mas. Ombone ramu. Mingkar mingku ring angkara. Heeh, lagune kono elek kaya wong Akarana karnan marti. Aja mardi. Napa? Salah wi. Pripun? Margi. Bangke. Lah yo Wong ni napa? lah yo Margi. lah yo Margi kok margi. Lho. Sama napa? sing bener- Margi. Margi. Bangke Lah, margi. Lah ya margi. Lah sing mau muni mardi to. Mardi, Lah yo salah. margi niki sing gawe mardi ngono lho. Lho ora. Pancen sing bener margi. Akarana karnan margi siwi. Sinawung ras minengki idung. Aduh ya ampun, tanganmu nduk jajal nduk. Bocah kok sesuk nek nesu aja ngampleng lho ya nduk. Kowe ngampleng pisan aku malah lha iki kaya bego e tahan. kok ramu gedine. Bojomu priksana to Mas? Iki ketoke bar ngombe jamu galan ngosek ta iki. Ngono. Coba nduk. Durung diapa-apane ngene. Wedi kuwi lek ngene-ngene, soalnya lek kono sing ngene-ngene horeg. Ora apa ndek iki ngene iki lho kok mak kok. Sinawung ras minengki idung. Sinoba sino karata Mrih kretarta pakartine Wah gowo ngilmu luhung. Jan. aku yo wani aku yo koyo ana ngono Mas wani ndak kaya ngono mau Mas
Ndek iki tak sium lah kok kulitmu ketut ngono. Aku nek karo iki gak kenek tapi hatinya kenek ngono lho. Iki lho Nduk, anakmu wis tuku es lho. Pon ping kalih lho. Iya. Ayo Nduk, terusno Nduk. Kang tumrap neng tanah Jawa Agama ageming hati Jajeng garwanipun Kakang Jajeng manuta kowe ndak penake uripmu ndak bopong ndak boyong ning Kadipaten Malopati ya Jajeng injih Jajeng. dalem Kang Mas Kowe ndang minggato. lah nyapa Sisi kok kowe bingung aku. kok bingung wong diwehi wong wedok agresif kok angel iki lho aku ya gandrungan kaya kuwi mang to Mas Tak gandung ya Cak. heeh sing enek saga keri ngono lho Gandrung kok sokok keri-keri gudulmu. ya terbaru apa tau disogok terus mlebu rumah sakit nyapa ya ha piye pas usuk-usuk gigi infeksi to Ayo digandrung dhewe coba kaya ngapa? Lam tilam aduh iso nduk berjiwatan. aduh suaramu kok apik men to Mas Ojo kenyeh. iya Tak cipok borok malah. sesuk nek awakmu pengen kuru menek tebing kae ya nduk Nah, ceblok kondur. Ceblok kondur ora kru bongkol. ajeng loh Mas ben kuru dhek kan pendaki ngawur olahraga iki yo pilates yo Nah. Mas sing apik olahraga Apa, pilates ki Apa lho kuwi? Mas sing larang-larang lho Mas sing ngene Alah. Kowe lek awakmu iso lek kae ngene gak iso balik dikirane. ngawur bojoku dhek iki tak tumbasne sing iso mlayu di tempat kae treadmill kowe ra mlayu ngene treadmill-e panggah dhek mlayu ning mburi malah kaya anak jaran kae kowe ra ro Ayo dibacetke. ngono lho Jeng aku. ora tak ganggu terus Wayahku Pak Wito nggih. Heeh. ah iya Cuma aku. iya lali Mas Lala ya. Sodok. Lam tilam Balen ini. berjiwatan pagulingan gandese ayune oh aku gandrungan to malah iki ketoke Mas Minto lanang wedok iki padha gejala kentire Padha. Awang nganteng wae penak kok iso aku. lah kene lagi omong ngono wis ngene. Aku kan yo ikut. Kowe iki ngene Lah lho. justru lek wong wadon agresif iku kudu ndang ditandangi. Pak Minto, Ah. kan urung jamu. Aku kadung urung tuku jamu ning pojok rejo tangan urung tuku, Pak. Ngawur. Ora satu kuwe ngebel aku titip aku. Oke. Ngawur sing enak ning Del Wungu nggone jamu Rajiun. Ning kuning lancir kuning ginawa liyan sampean romantis ayune kuninge eseme aduh nima Sing wedok ki ngimpi apa? Wong sing lanang ki deloken to nek nembang irunge mekrok lho. Kok ya doyan. Inten-intene pun kakang Kayak kelejingan to kowe. Kelejingan. Kowe Ora iso marahi yo. Ngono. Lah nyapa kowe kok nesu tukang gender? nyak kowe. Tukang gender ki sing nintingi suaramu. Gumun to. 10 tahun lah aku ora tau bener iki. Kowe kene nduk. Ayo. Ya nduk. janjine
tenanan jebule. Oh iya. Kriwikan dadi grojogan. Sing mbok pikir apa? Saben-saben dielingke. Terus Nanging sajake kontang wae. pula wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runti ing atimu. Obahmu rasah nemen-nemen. Sampeyan ki ora perlu dadak obah nemen, aku wae wis bunga. Ngaten nggih, Kang. Nggih. Saking senenge. Nggih Mas Minto. Ampun ningali awak kula nggih, Kang Mas. Piye diajeng? Panjenengan niku sumbangsih napa to kalih kula? Aku ora nyawang awakmu ning aku nyawang atimu diajeng. Ngaten nggih, Kang Mas. Atimu karo atiku dadi siji nyawiji mengikat di antara batin dan batin akhirnya menimbulkan sebuah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Itulah Amin. cinta sejati. Sejati. Ya. Dadi Pak. Diingi ning prapatan rong wong ayu ya nyuwawang Eh. jare ning omah. Mripatku nyawa wong ayu ning atiku kanggo kowe Cahayu. Tenan po piye to, Mbok Mas? picak to, wis picak. Iya kok nganti jeru lek mono kowe kudu rondap wong. Lah percaya aku. Wong kok lemu. Ayo nduk coba nduk. Iwak cucuk Ya. padai karo sik bacet ini bangun. Aduh Mas, ini Kok tuku tipin dok samar yen rata pikir rajude ojo-ojo kuwatir. manuk gagak lawan kunduran. Aduh Mas, Ana kadang maniol Endang tak budal ojo digodeli ajude ojo digodeli. Nah, wis ngene iki lho, Nduk. Goyanganmu ngene iki. Wong sing kakung alus ki sing wedok ya aja kaya kae wis waduh. ya enggak seru no Mas ya. Lah dhewe kan iso ngene-ngene. Lah kono. Paling iso. tidak ki yen sampean sing ning ngesor ora ubah, aku sing ning dhuwur sing ubah. ngimbangi ya Ngimbangi. Mas. Nek aku sing ning dhuwur ora ubah, sampean ning ngesor ya kudu ubah. Saling Ubah. melengkapi. En- Ora cocok. Lek awakmu ndur robah, aku ngisor robah, akhirnya lama-lama metu bocah. Itu yang bisa Lah lek kono suwi. Suwi utrayo anu. Wis, Kak. Aku saiki ming daduk-daduk ae. Ayo David. Wis rapopo kan dicek. Pulo-pulo wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtuke atimu. Iwak cucuk wadai karo sik bacet ini bangun. Aduh Mas, ini bangun.
awake mau pertama mau meneng basa saya buyuk saya ngosek to Yan. Oh, Ya saya ngrasa. Tendangane penak lho, Mas. Anggere krasa penak ki ya saya ngosek ngono kuwi. Jan ya ampun, ya ampun. Ki tahun piro ki? Apa nih sing tahun piro? Iki lho kaya treke Arifin lho tahun piro. Alah, alah. Manuk gagak kok ngaku meretang gendeng aja pancen dijero. Aduh Mas, sakit hati. Ono kadang mangani roti dan tak budal aja digondel ya cuci ojo digondeli. Bengket sing kedele. Oke. Yae, klop banget kabeh dadi gawe. Yen pancen dikarepane, ayo adune omahe. Hei, bocah wadon. Bocah wadon. Bocah wadon. Mandeko. Mandeko. Hei. Yo kene kowe mlayu. Bocah wadon mandeko. Nandekno sik suwi men to ngendekne. Kowe bocah wadon wani ana ing tengahing alas. Nah. Yo gini, apa kowe ora wedi yen kamangsa dening para kabeh kewan sing ana ing jero alas? Aku ora wedi. Yo gini kowe bocah wedok manggon ing tengah. Yen nganti kowe ora kena dapan. Terus aku wis meneh. Aja nganti kedaden. Dawa men to, Mas. Ndek kae toprak kedawan, durasi lho. Durasi. Kok nek limbane perlu susah. Hei. Entong neh. Ing papan kene aku ngeman-ngeman ayuku. Yo gene kowe nganti ora gelem ndak eman. Mas. Mas. Tok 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 tok. Wong kene omong tuk ki lho. Aku tak omong sik aja tuk tak tuk. Kowe ngerti ketoprak apa ora? Lah iya. Mbok tuk tak tuk. Lah iya bojomu iki gedhi ndang. Tuk. Kudune iki manut sutradara. Iya. Nek wis Pak Siswondo Harjoswito lenggah ki kudune ngerti. Sing lenggah ki Pak Siswondo Harjoswito lho iki. Iya. Siswa budaya mbok yak-yakan koyo ngono. Lah ki Nek aku ngomong aja tuk tak tuk. Ngomong tuk tak tuk cengelmu. dirungokke. Dadi lek kono ngomong gamelane meneng dhisik. Nah, ngono ben selaras. Dadi ben ketok. Bocah wadon. Tak takoni sapa jenenge? Lek sampeyan tak nut lho, Lek. Lah sampeyan malah melu-melu kenekan iki lho. Ning kan grimingan swara tipis. Ngendi papan Duk. Sik Mas, hop. Endah tuh. Ngono kok jarimu ki Siswondo. Iki yo. Monggo. Ngendi papan dunungmu? Sapa jenengmu? Sira iku sapa? Jenengmu sapa? Lho, Sapa jenengmu? jenengku Setyawati. Ngendi papan dunungmu? Ngendi papan dunungmu? Ngapa
Apa kok tekon-tekon? Yen kowe ngerti ngendi papan dunungmu ayo eman-eman ayumu ndak boyong ana ing Kadipaten Malopati, ndak pundhut garwa, ndak sengkake garwa Prameswari, Mo, Piye? mo, Ora gelem? mo. Ayo, manut. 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 Manut to. Ndak mau. Mas. Mas. Mas, tolong. Mas. Aku wedi, Mas. Aku diuber-uber. Masa Mas apa mbok MBG ngene iki? Maaf ya, Mas. Ndak ketok, Mas. Masa Mas apa mbok mii yo. Maaf ya, Mas. Maaf. Masmu arep mbok Aku saking panik loh, Mas. Masmu mbok tawani tuk-tak-tuk to. Masmu mbok usuk-usuk buna kembul. Aku wedi loh, Mas. Peluh. Iki Masmu. Sopo kowe? Sopo kowe? Aku sapa Pak itu? Hah? Lah sapa? Sopo kowe? Aku Batik Hah? Madrim. Batik Madrim. Batik Madrim. Ya. Yen kepara nyata ketemu marang kowe kakangane si Setyawati, ulungno adimu ndak mulyake ning Kadipaten Malopati. Ora iso. Ndak suwun. Yen kowe pengen adikku aku bakal ngene iki Giri Sayembara. Apa sing dadi sayembara? Sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup karo Bapak Ijem. Kuwi Kok iso Setyawati. Setyawati. Aku nek Bapak Ijem aku muni Bapak Ijem aku Pak Bangga. Lah wong garwane pake kok iso. Ngawur ae. Piye? Aku ngene iki Giri Sayembara, sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup adikku ya kuwi Setyawati. Setyawati, Pripun Kang Mas? donganipun Kakang Nggih. menang anggoning peperangan sayembara iki. Tembak ngantos-antos ya Kang Mas. Pandonganipun Adi tansah nganti. Kakang Batik Madrim, Nggih. tentokke panjenenganmu utawa aku sing tumekaning pati ning papan kene. Ayo. Pas nasionalan. As! Aus! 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 Wes! Oh! Awas! Oh! Ah! Ais! Oh! Yes! Kaya wayang wong ngono. Mas. Mas. Ya. Mas. Oh. Oh. Ah. Mas. Ah. Balik. Aku ngitel Kakang Batik Madrim, aku bakal ngetokne aji-ajiku. Mbok menawa kowe ora bisa ngalahne aku. ing papan ngriki namung panjenengan kaliyan kula. Sekti pundi Batik Madrim kaliyan angkling dalem. Ngentokke kowe apa aku sing kalah, sing sepuh. Mati dening kula. Woi, ejan. Sakira. Lho, Kakang Batik Madrim malih dadi bakul sate. Kon aja macem-macem malah kowe. Sampeyan Batik Madrim, Batik Madrim. Kon gak ngerti aku kowe. Sakira. Lho, Sakira. Sakira. Senajan to walih kawujudanmu, aku ora bakal pangkling Kakang Batik Madrim. Aja macem-macem kowe. Aus! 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 Sampun. Ayo, tentoke. Ya, aus! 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 Ayo.
Batik Madlen. Ayo, sirep. Ejan, malah kamu juta. Iya, ejan kae. Ada Ninja Warrior. Ah, oh. Pas. Oh. Iya. Lah. Tok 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 tok. Duduk dulu. Adalah pulung-pulung. Kakang Batik Madrim terutusan kon ndi? Malih mau sakewa banjur malih kawujudan dadi. Oh, apa cing? Pas. Hai. Oh, oh, oh. Awas. Oh. Ya. Oh. Kakang Batik Madrim penjenan tampani gagak pecah silamu. Aku sumu. Aduh, Nek. Aku sumu. Batik Madrim gendeng. Apa tuh, Mon? Batik Madrim iki ora nggawe klambi kok benike ning jaba iki lho. Aduh, Masya Allah. Madrim sumu. Kakang Batik Madrim. Nggih. Batik Madrim pentile kaya ngono. Tak omongi. Batik Madrim ben ngene ae. Iya. Wonge nek lembu nak Iki kok bar limbukan ben panggah ngono ae. Kakang Batik Madrim. Oh ini mah. Arepa sampean ganti kawujudan. Sedina kaping 1000. Prabu Angkring Darma ora bakal lali marang sampean. Was. Yo, piye lem? Sumo piye lem ndata sumo ki piye? Nah, ngono. Nah, apa kacumu cilik mentel e. Tok tok tok. Pas. Sumo. Luki le nyawang. Awas. Awas. On. Yo. Awas. Yo. Lek. Batik Madrim mlaku dompo ini piye? Masya Allah. Iki kudu bubar iki. Loh, sebab Kudu bubar. sebabe Sing gawe gara-gara sapa? Dalan bubar. Loh, Sampeyan buka neng kene iki mengganggu ketertiban. lah kok mengganggu ketertiban? Sing berperan sapa? Sing berperan Angkring Darma, tapi sing ngongkon masih dalang. Sing duwe ketertiban ning kene sing berperan sampeyan to. Aku. Lek ngerti sadurunge iki mau arep ana rame-rame kok ndak kok antisipasi dhisik. Lah aku urung berubah kok. Aku lagi berubah saiki kok. Batik Masa Madrim. iki kudu bubar. Iki lek ora bubar mengganggu Koperasi Merah Putih iki kok. Iki urusane apa? Urusane apa? Ora enek urusan merah putih kok, Cok. Batik Madrim, Apa? yen nganti kowe ora malih kawujudan kaya wingi ni bakal tak sirnake. Sungguh Kang. Kowe ora ngerti aku bar iki malih apa? Ora ngerti to? Ora aruh. Ayo. Kowe arep malih kawujudan. Kowe lek perang karo aku
bar iki aku malih apa? Kowe arep dadi malih sing dadi superhero kowe. Mesti kowe iku bakal kepuyuh ngerti aku. Tak ilangke ganti kawujudan. Jiwa kowe. Oh, iya. Oh. Iya. Ayo, Madrim. Ah, somong siji loro telu. Tokno kasektanmu Madrim. Madrim. Ayo. Tokno kasektanmu. Ayo. Matengane. Aduh. Waduh, kita Ibu Paijem gitu. Ayo kok dastere Bu Paijem sing diagem. Mateng. Pangapunten. Pangapunten Mas Dito. Yen saurung-urunge aku sik tegel iso namake Aji-aji Kunjur ganti kawujudanmu. Anu wis kentekan kostum. Loh, kok kentan kostum piye? Kentekan kostum eneke dasar Ibu Paijem tak gawe. Kowe iki kudune ndang piye ngono? Piye wis kostume sentak. Kostume tek. Iku dasar Ibu Paijem ning kumbahan ngono tak cukup. Bu elek gemujeng lho delon. Oh alah ya ampun delon. Mas, iki batik Madrim gandeng wis nganggo daster, iki disuwun joget ndangdut. Nggih, Pak. Saged kula Ya. mewakili Bu Paijem menika. Alah, Bah, kan. Napa Mas? Piye? Piye? Wangi. Karo unire mason tok ngono ta. Tak tuk-tuk. Bu ngambil daster nggih, Bu nggih. Oh ning kumbahan numpuk selika lho, Bu. Lah kowe iki yo mbok awul-awul yo apa? Lah nek kuwi tak gawe. Alah Bu, aku iki kangenmu kaya mbok lho. Bengi iki nanggap Mas Minto ramene ra umum. Tenan aku seneng ramu karo Pak Minto ki seneng aku ramu. Rejak-rejakne anakmu Gisa karo Arifin. Alah ning jero ki mek isine mek lodok lipik minju tok. Lah gini kok ora mbok tokne kabeh to, Bu? Tak tani kabeh ngurane apa-apane ya. Kok iso? Sopi biaya sing pundi? Ah, ya ngadeg Nduk. Kancana. Mila tembangin dangdut kanggo kanca-kanca nuruman sing sebarangan sampean. Bokong semok. Ibu ngersake. Ibu sak bokong semok. Mosok ayo nek gumun, mosok datar cilik ngene Bu Paijem iki. Lah yo senane ketat ngono Bokong kuwi. semok. Ya ngadeg Mbak Widya, Mbak Mita, bokong semok langsung dados. Yo, bokong semok sampun katur Mas Didik. Ah menika salam saking Mas Kopral Ponorogo. Ugi Mas Nawin ingkang saking Batam selalu monitor panjenengan. Saestu. Mas Suryonopati Lurah Codot ugi keparang rawuh dudomu wong Wonogiri. Ya. Dibabaske Mas. Menika pundutan saking panjenenganipun sapa iki? Nyuwun Riok Ponorogo, Kutha Blitar kalian Karangkates. Nggih, anu nyuwun pangapunten Karangkates menika saged tapi dereng saged dipun pinangkani Pak. Ganti apa, Mas? Digantos Karang Taruna Pak Minto. Oh, Karang Taruna. Nggih, mboten apa? Nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung kalian Mbak Lilis Karnali Karangkates ninggal tresno. Yuk, kaya ngapa?
rejo rejo tangan. Mas Darsono Lampung Wilujeng Lalu Kagem Mas Pian yang ada di sini ya. Bendungan bebengkak malang, kinclang-kinclang banyu ning hujan gerangan. Saben liwat tumuju ingkang wetang, laku metes atiku tratasa. Lungguh cicir sun elus-elus rambute, koran lawas minangka dadi kasure. Katur-atur lerus sembah asmara, sumilire angin bukan rasa. Mbok ya eling karang getis, ini gawe orang remeh. Karang getis tinggal kisah, cukup keling ate sumakrasno. Ilang mesra saiki ana tanpa pamit mulai janji. Suara hati bangsa tak enteni, karang ngetes ninggal tresno kang sejati. Nggih. Matur sembah nuwun Mas Lidik menika pamundhut gendhing Nggih. sampun dipun ladosi. Mugi saged Dening- toronan tenggalih. Nggih, ingkang dereng mangke kalajengaken wonten ing gara-gara. Nggih. Gara-gara Satu tasik- tembang. Gara-gara tasik saged nderek. Oh, saged joget nggih saged. Nggih. Disisiki ya. Pun los pokoke niki jenengan joget wanti gara-gara nggih saged. Didisi kacane. Lembak Sekap panggenipun kula suwan wonten Dalemipun Kapitalam Agung Bapak Manidi kalian Bu Paijem, insyaallah anggenipun lenggaken keng putra kekalih Mas Arifin kalian Mbak Gisya dipun ridhoi kalian Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala. amin. Insyaallah tansah manggih katentreman, rahayu wilujeng widadanir ing sambikala, kabagyan kamulyan insyaallah tansah mayungi lan ngemuli keluarga agung Ibu Paijem sedayanipun. Amin. Mbak beliau wonten klajengaken nyuwun pangapunten nggih Den Mas. Nggih. Klajengaken lampah mugi-mugi tetep handaying bawana. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Koko sing dupa kumelun